sing marai jawabe bingung iki dadak makkei Pak Bu iki lho asline. Lah tenapa, Pak? Iya, lah bingung no. Ya lek Pak, ya lek Bu lek Mas adik-adik kan bingung le jawab. Oh. Dadi ora usah nganggo Pak Bu. Dadi kanggone umat muslim jawab salam ki hukume lak wajib. Paton sampean assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono mesti langsung kabeh sing muslim waalaikumsalam. Ora usah ngangge Pak Bu ngono kuwi. Nggih. Baleni ya? Nggih. Nah, ngono. Yo, Ci, Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Alhamdulillah. Mergo neng kono lek enek doa sing apik to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga diberi rahmat dan juga barokah. Iki donga lho nduk ngono kuwi. Napa nggih, Pak? Lho piye to iki ora. Nggih, Gus. Gus apa dus ora nggih. Lah iki lho dikersake. Arep ndongakne apa kira-kira? Ayo. Nggih, warga Pandean. Mugi-mugi sedaya warga Pandean tansah pinaringan berkah saking Gusti Allah. Terus panenane saya kathah, rezekine kathah, sedaya panjang yuswa. Mengke nek pun rezekine kathah nanggap wayang melih nggih, Pak. Nggih. Ayo anggere ora diundakne ya gelem. Mesti batine panitia mending ngono aku apal lah. Ayo, nggih. Ya nduk diaturake iki jenang gula Bawanana. Arep kok bawane apa aku wis manut jenengan. Arep asmarandono, arep dandang gula bebas. Dandang gula banjet nggih. Oke, siap, nggih. Dandang gula banjet karo Amit Sewu karo Bu Kastiah kuwi. Nggih. Kuwi piyayi saka Pati. Oh nggih. Nggih, kuwi ibune solmetku nalika kuliah mbiyen. Sinten, Pak? Suwargi Mas Ari Bodro. Mbiyen ning mburiku kene iki. Ning panjenengane wis ditimbali karo Gusti, mergo ditresnani karo Gusti Allah. Nggih. Mula lek ning mburiku kuwi kudu ati-ati. Ayo. Oh ngoten. Hati-hati lho Mas Bayu. Aja kuwi arep PA aja dingonokne. Oh nggih nggih. Kowe ngalih ganti aku. Ha iya. Monggo dandang gula Umi Afifah. Gitu. Lamun arasa antuk jatuh krami
iso layak bareng udan iki mau langsung terang sebabe ditunggoni karo dulurku lanang iki. Jan. Waduh nyembah ya. Nah, Ki Patih Gajah Mada iki luar biasa. Dan jame lho. Alah jam mati ya dinggo Mas kowe. Sehat selalu nggih. Okok ora, okok ora. Ora, wah sehat kowe bener kowe. Apik. Lah dhuwit purun dhuwit. Neng ae. Ayo. Ya nduk. Keneng sambang sarah wungan kapi lot mring Wicara kang yo wicara kang manis manis nonano marmane den prayitna Mang mriki Mas. Wis. Mriki lho ora apa-apa. Ayo Jan. Wah kalunge lho. Siung kirik ora. Salaman apa njaluk dhuwit? Oh salaman sik. Asmane sinten? X1. Udah. X1. Oh, Meswan. Nggih. Laire dina Kamis to jenengan? Oh, iya nggih. Nyapa tanganmu ngadung? Dhuwitnya. Nggih napa? Nggih napa? Hah? Wow, tuku minyak wangi. Wah iya. Oh, elok lho iki. Bocah khusus parandene ora gelem lepek lho kowe. Wah, iya. Mas Wiswan. Woi, ngerti sinden iki jenenge sapa? Karo. Aja gatekne sinden ya, gatekne lakone ya. Oh iya aja manut wong-wong kae ya. Wiswan ora apik. Besok gawe ning Ponorogo kon jagungan karo Ndurin. Tambah larso telu. Ayo. Monggo jenang gula genduk Umi Afifah coba kaya apa? Ya lho.
tambah seger engko rampung jenang gula langsung ke dadi ati. Oh iya, digarap cara sangga buana. Ayo. Mas Telonteng. Tong tak entuk tak tak ndlok dung, tak entuk tak dung. Dah. Apik engko. Yo. Telinting iki. Golek ising kaya ngapa wong ayu. Sik Om, sik. Nggih. Aku iso entuk hiburan to bengi iki. Pripun to, Pak? Lah iki lho, Mes iki lho. Mes Wani Piyai niki kena nggih sinau kena nggih ngaji lho, Pak. Niki mbok menawa meniki pralampita saking jagat. Supaya napa warga masyarakat nglestarekake karo budaya. Ing ngatasé miswan wae gelem joget tresna karo budaya. Lek jenengan kabeh ra tresna karo budaya tegese kalah karo miswan. Oh. Wah, bareng dilem guyang-guyu. Wah. Aya. Hah? Lanjut. Iki kaya sing nanggap ae kowe iki. Sing kaya sing dikitanke lonjat lanjut. Ayo, iya beres man. Ayo. Tak omong iki lek duwe pacar to? Dereng. Moh. Sing arep jodohne kowe karo Miswan iki sapa? Aku gur takon. Kowe lek duwe pacar to? Dereng. Ora kudu karo Miswan. Ning golek sing modele ngono kuwi. Moh. Genah aman kowe ora bakal cemburu kowe. Ampun, Pak. Kula nyuwun sewu nggih, Pak. Nyuwun sewu nggih, Pak. Apa? Kula niki sing napa nggih sing nyenengi kula niku kathah lho Pak asline. Oh iya. Saestu Pak, saestu. Sing sepuh enten. Heeh. Sing enom nggih enten. Sing cilik nggih wonten. Lansia nggih wonten. Lansia. Nggih Pak, saestu Pak kula badhe kula mawon, Bu. Ning ngene Om. Ya kudu pinter milah karo milih. Nggih. Dadi lek golek pacar aja mung waton ganteng, aja mung waton sugih. Pedaya apa duwe pacar ganteng yen nglarani ati. Pedaya apa golek pacar sugih yen ning ati marai ringkih ya ta. Nggih. Mula kang mangkono golek sing priya sing setia lahir batin yaitu Miswan. Lek ra gelem tak oleh winong lho engko malahan. Ikhlas kula malan. Ikhlas ya tenan iki jos iki. Iki mesti dawa lho umure kowe. Lah ra mikir apa-apa kok dhek kok karepe mangan karepe ora karepe. Ayo wis kuwi los kuwi pokoke. Ayo, so dibebasne kuwi iso ning akhirat kuwi. Wis milih dhewe arep neraka apa swarga, Mis, ngono. Dadi unu-unu ngono kuwi. Ning neraka sik mergo arep golek geni nggih ngerokok. Ayo terus ning swarga. Ning panjang yuswa Miswan yo. Ya Nduk, acetno. Umi Miswanto. Ngoten lho, Pak. Umi Afifah, ya Umi Afifah ya. Yo. Ampun ngoten, Pak. Ora. Ampun. Heeh, ya. Wes cukup. Timbang larani lho, ayo. Kan sing jenenge cinta wong pacarane butuhe lak seneng, tentrem. Ayo. Lek ora iso gawe tentrem,
karo ayem lah ya luwung ngono kuwi ae. Wis. Ampun Pak, jenengan napa kersa sakniki lho jenengan bayangne kula niku putranipun jenengan. Terus? Jenengan napa kersa nek putrane kalih Miswan? Loh, aku kuwi dali wali nikahmu karo Miswan gelem. Malah kok apa kabeh tak cukupi wis to. Wayangan kok dalange ndurin. Nah ya. Dauman lho Miswan. Pun Pak. Ya ora umur. Ampun ngoten to Pak, ucapan niku adalah doa lho. Lho rong karuan, sampean kudu iso mbedakne endi kuwi serius, endi kuwi guyon. Sing marai kestro jaman saiki ya, ning medsos barang marai kestro. Wong guyon ditampa serius, wong serius ditampa guyon. Kuwi sing marai masalah ning kono kuwi. Lah, mula perlu kebijaksanaan. Kaya piyayi ing pandian kene iki. Mbuh kuwi guyon, mbuh serius, ning bebarengan mbangun pandian supaya tetep makmur lan uga guyub rukun. Lah kuwi pandian. Umi melawan Miswan. Ayo Mis, ayo yo. Ayo. Iya. Mbayangne dhek nggih basahan lho, Pak. Ayo terus temanten putri mijiki sukunipun temanten kakung. Apik. Mijiki nganggo banyu peceren. Ora pareng ngono kuwi. Ya ora sayang ngono terus mutung ngono lho. Mutung aku. Pancen lek waranggana lagi ijen gampang tersinggung kok ya. Superman gampang Superman. Cukup. Iya. Heeh. Ya Nduk. Sugeng para lenggah. Ayo ayo. Ayo. Mudun lho aku. Aja, mudun lek jam tengah papan kono. Kowe mudun arep glemis pan kowe mesti. Ayo. Ayo Om. Kanjeng. Ayo Om. Lho Pak. Weh madhepan nang nggon kubis ya, madhep kubis kono. Ayo, ora apa. Ayo. Ayo. Rena wengi dadi ati. Ayo wes. Sudah medun ora? Sida. Tawangen to, Miswani perbawane gedhe, bareng dhek joget metu asape. Ayo, elok. Kaya malih kaya nang rumah hantu Mis malian. Ayo wis ngono kuwi ya. Jos ngono kuwi. Wis. Pokoke tiap bersih dusun nang kene tetep teko lho Mis ya. Teko lho ya. Mergo danyange sing disenengi ketoke awakmu ya. Ah ngono kuwi. Nek awakmu ora teko walah berat engko Mis. Ayo. Ayo Miswan. Selanjutnya gandeng Umi ra gelem nong winong ayo. Nyapa neh. Ora iki lho tak kon ngadeg ben nembang iki lho. Iki lho Nduk enek pamundhut ya kuwi endi mau. Sing ngersakake rengu iki lho nong. Kalih ugi wonten saking Jayengan ingkang ngersakaken santri pekok ngapunten bapak-bapak ibu-ibu nyun duka ingkang kathah. Ya. Menawi judulipun kula kok kirang setuju, kirang napa nggih, kirang cocok. Niki kula kalih Mbah Sukron niku dipun nyasakaken nenggih santri waras. Santri waras nggih.
Niku sinom mangke dindangdukne pelok barang wayang kayu kae cah. Ayo. Ngapunten nggih kula ganti santri waras nggih. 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 Ning rengu rumiyin. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih. Iki slendro sanga ya nang ya. Ha nang. Nggih, yo. Nggih. Ngecek, Pak. Ngecek. Ngecek kaya sepur ngono. Lah mau ngecek iso Miswan. Boten. Men jumeneng yo tukung-tukung Nimas Ayu Winong Nawangsih. Oh. Golane Dek. Hey. Hey. Wis rusak, Pak. Kula golan langsung rusak, Pak niki. Ha iya. Ora nyawang karo balungane, nyawang karo bokongmu kuwi kok. Lah pripun to? Mbah Wir niki lho sing miwiti, Pak. Wet wau nyawangi kula ae. Oh iya. Ya wis ben to mengin jamu wong piyai sepuh senengane ya mek nyawang ngono kuwi. Saka sepuhe mau ning pondokan tiba tangi lho mau ning kono. Arep njupuk sego mak glubuk ngono aduh. Ayo, cemelang lek ora uman kakap ayo. Nimas Ayu Winong Nawangsih daleme ngendi, Nduk? Kula asli saking Tulungagung, Pak. Desane ngendi? Desa Ngentrong, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Kuliahe wonten pundi? Universitas 11 Maret Surakarta. Jurusan fakultas? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Wah, iya, pinter iki genah. Semester pira? Semester 2. Semester 2. Status? Mahasiswa. Status? Mahasiswa toh, Pak? Single, double, umbel apa-apa? Kula triple, Pak. Triple. Triple iki telu lho. Nggih. Kuwi aja neko-neko lho ora. Loro lho kuwi engko tenan, loro lho. Mboten triple semangate niku lho, Pak. Oh, semangate triple. Iya. Niku lho. Semangat, giat lan uga tetap bermartabat. Nah, niku triple. Sanes tris. Triple semangat. Sanes triswan. Lek tris kan triple semangat. Oh iya. Bener. Ya iki lho, Nduk, enek sing ngersakake rengu. Iki karyane sapa, Nduk Cahyo? Ki Wangsa Subagya. Wangsa Subagya. Lah kowe sinden laris kondang kok gelange kok ya bolah iki lho. Niki gelang anu, Pak. Apa? Gelang tolak bala. Oh, tolak malah nolak bola iki piye? Mboten. Tolak balak to? Tegese niki anu, Pak, gelang apa ya? Anu niki anti galau, gelang anti galau. Oh iya, bener. Gelang anti galau. Ulah, ayo, bubuka lan uga bekti marang Gusti Allah. Ngono kuwi. Ulah kuwi. Mboten bubuk kalih polah, ngoten, Pak. Atas ana mes kuwi lah. Sinden diarani sing bener iso kaya ngono omongane ora pareng. Yes, mboten maido Pak niki lan nembe pedhot, bar pedhot kalih pacare. Mula omongane iki ya ketudu ngendi ora cetha ngalor ngidul sak geleme dhewe. Ayo. Kajenge Pak, nggih. Niki mboten gendeng udo turun dalan matur nuwun. Ayo. Iki nek bawane ora no? Wonten. Ya, dibawani. Karyane Mbah Wangsa Subagya saking Tulungagung. Ayo. Yo coba kaya apa?
Apa iki mau, Nong? Kok ngowahi pakulinan? Oh, merubah kebiasaan. Kok beda dengan yang kemarin. Nah, niku lho, Pak. Ya biasanya gelandel lah. Nah, niku. Ha iya. Ora kaya wingi uni Ora kaya wingi uni ya. Apa ndika sampun tega. Ayo. Teganya. Agawe rujiting gale Sakne nong. Atiku digawe rangu. Jan kaya tak ulu-ulu ana. Nek aku ora tedas ben diulu Aji Mas ya, Nong. Mesti kancane dipakakne ngono kuwi. Lah Dek njaluk, "Mae kula mau, Mas. Kula mau, Mas." Ayo. Kancane nggih tameng parang ora. Ya Nang, Cahayu, sing sabar, Nduk. Suwit manuk si katan terowongan udan grimes dadi rengu udan tangis keloyongan. Iya. Tembange sedih kaya ngono sampean sih iso mesem wis aku seneng wis tenan. Niki mau lho, Pak. Gelangan galau niki mau. Heeh, bener, Nduk. Aja nangis. Mboten. Tak lapi apa piye iki lek nek Anduk? Ah. Lapi. Oh, miswan protes semburu. Sorry no. Mangga rengu diaturaken. Ya, mangga. Sajak ikatan rengu enten apa niku dene sampun dangu dikakak ngaten saking jerbenten apa pancen sampun bosen ana kang prasetyaku nadyan kikir balik waduh boten badhe
karyane Mbah Wangsa Subagyo Piyai Tulungagung seniman senior hebat sing nembangke ya murite Mbah Wangsa Subagyo ya bocah Tulungagung. Mula ya menjiwai tenan. Tur sing nembang karo sing ditembangke iki ya kaya ada chemistry lho, Nduk. Ayo. Ada misteri di situ. Tenan. Mula ya berkarakter tenan, semu tenan. Iya. Bener ya, Mbak. Nah. Arep ngaturake apa? Diselani dhisik. Nah. Menika ingkang kepeksa nyuwun pangapunten kula gantos saking santri pekok teng santri cerdas utawi santri waras. Menika. Pelok barang Mas ngampil nggen wayang kayu nika. Karyane Mbah Sukron. Monggo iki mesti yen Paranggana iki sik kelingan lagune ya bareng-bareng rapopo. Coba diaturake. Dangdut ya, Mak. Dangdut santri waras utawa santri cerdas. Monggo co diaturaken. Santri cerdas